pagi, Mbak. Selamat selamat malam. Berjumpa lagi dengan saya, Wong Ganteng Sak Donya. Gimana, Mbak? Mas, ini kalau perpanjang visa gimana? Waduh. Perpanjang visa, extend. Aku kan baru dari Indo, terus di majikan ini baru 1 tahun kan, visa kan sekarang 1 tahun ya. Nah, terus? Terus lah bulan 4 nanti visaku habis. Itu gimana? Extend atau gimana? Iya, extend lah biasa. Sampean mau di, Gimana caranya nih? Di mana? Sampean mau dibantu agent apa di Bu berangkat sendiri apa tak bantu? Kalau berangkat sendiri gimana? Kalau berangkat Prosesnya gimana, Mas? Kalau berangkat sendiri, sampean minta apa namanya, surat undertaking. Kemudian Di mana minta eh? Undertaking itu garansi dari majikan. Minta di Wan Chai. Yo, sebenarnya bojoku ada sih formnya. Oh, Kalau undertaking, terus? Surat undertaking, kemudian ada persyaratannya, kontennya anak-anak banyak kok. Terus habis itu surat yang ditandatangani majikan, terus apa mana? Aduh, aku kok lali ya surat. Soalnya aku Nanti nanti gimana? Nanti kirimin videonya ya. Aku kayak dewe nganu punya salinan undertaking kok. Ah, jadi paspor semuanya terus dimasukkan ke Dropbox atau datang ke imigrasi langsung. Terus habis itu nanti pembayaran, habis pembayaran ya visa selesai. Cuman ya ditulis iku mang tanda tangan majikan. Karena ini kan masih berlaku, extend tanpa juking kan masih berlaku. Sampai sampai bulan 5 ya? April. Kan peraturannya sudah itu. Oh, bulan April. 4. Heeh, Sampai April. bulan 4 ya? Heeh, sampean sampean kapan sih? Bulan piro? Aku bulan 4 kok habis ya. Sik sawi. Nah, nanti lihat. Berarti mengajukannya bulan piro? Sik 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 sik. Sampean kan bulan April. Yes. Extend visanya ya Maret loh. Oh, bulan 3. Iya. Maret itu belum kena peraturan. Mulai 1 April baru kena peraturan. Eh, kalau kalau undertaking kan nganu ya, mirip mirip kontrak kerja ya. Sik tak tak takon bojoku, Mbak, sing sing form jangkep lengkap, soalnya kan extend visa iki kan sebenarnya hal yang gampang, gampang banget sih. Heeh, extend visa itu gampang, form-formnya kau pak pak e atau form apa itu aku lupa, ada beberapa yang harus juga di download dari situsnya. Yang tahu bojoku, nanti tak tak kirimin videonya bojoku sampean. Iya, sik sik, undertaking of employer ya. Yes, ada. Oh iya, aku duwe ya sak sak lembar kok. Oh ya, terus yang dari imigrasi itu kau pak pak e paling apa 988A. Nah, terus undertaking 988A, satu lagi opo, telu lali aku kok tak Baik, takon. nanti Mbak. Kirimin videonya ya. Iya. Sampean sampean gini aja, sampean tulis di YouTube ya, sampean tulis Baik. Extend visa tanpa jutking. Woi, iku Oh, oke. mau Lah, lah, waktu nek kabeh minta, iku, minta Mbak. tolong, nek minta tolong sampean bayar berapa? Hah? Nek minta tolong agent, minta tolong sampean bayar berapa? Yo ngopi-ngopi Starbucks ta, sampean kayak akeh tambah akeh ya tambah seneng aku. Alamu sithik wae to. Ora ndidit kok. Piro? Yo sak sak piye ya nek ngarani sak pawehmu lah, Mbak, ala kok puwing. Lah nek sak pawehku tak kei 100. Oh, ora apa-apa lah. Tak terno nang imigrasi tak cemplungno plung ngono wis mari. Sampeyan kei 100 yo kena kan lumayan, kena gawe ngopi ping pindho. Apa ping pisan nih Starbucks? Starbucks nek 35 dolar ya lumayan, oleh ping telu tambah 5 dolar lah. Cocok. Oke, iki aku serius iki, pire piye Duh, piro? Kok serius? Aku 10 rius, Mbak. Nek ojo ojo meneh sampean cuman extend visa. Wong sesuk dadi saksi ngeterno kawin nek dina Sabtu nang Tsim Sha Tsui tak budali kok. Sampean ni piye? Dikongkon gawekno ngeterno wong rabi ra ngerti aturane syarate tak budali kok. Piye sih sampean? Berarti iki iki aku moro ning Wan Chai sik ngono. Yo ngene ya, nanti sampean tak telepon. Nanti nek dataku tak cepakne dhisik, kertas-kertas sing mang. Terus sampean ketemu aku, tak lungno surate ya kan. Nek nek sing iso tak isi, tak isi. Nek nek sing kok soalnya di sini kan kudu majikan. Kudu nek tanda tangane majikan toh. Sing bagiane majikan ya sampean kei majikan. Ya wis, bareng tak cemplungno, blung blung blung, mari. Terus bareng ngono kok surate iso ditibakno ngene sampean langsung omah, kan ngono. Terus sampean bayar nang 7-Eleven kenek yo an. Ngono nek sampean Bayar ngono. Nah, ning 7-Eleven bayar piro? Ya visa iku bayar piro? 350 apa 270. Wah, larang ya jebule ya. Loh, piye sih? Iku lho sing bayar majikan, Mbak. Ya elah. Oh. Iku kewajibane majikan nang kontrak klausul 8 iku, visa iku sing bayar majikan. Lah apa sampean? Oke. Sampean njaluk Oke, duit ya wes. majikan, njaluk oh 500 apa 600, engko sisane mbok ono aku kan seneng aku. Sisane Ya wes, ngono sampean ya. Sampean 50 ae kan, sisane aku, ngono kan gak masalah. Duh. Ojo guyu, Mbak, domongi aku serius kok. Sampean mah ngomong aku serius, saiki ganti sampean guyu, ayo piye ayo. Lah ya berarti berarti nganu ya, berarti Gampang. Sing penting heeh, tak ewangi. Gawe ngono gampang. Urusan kipil iku renew ae tak ewangi sampean. Ayo, piye? Golek majikan pisan, ayo. Kirimi kirimi videonya lah. Tak mam sik selak adem mamanku ya. Apa? Kirimi Yo videonya. nek mamane adem ya sampean ting maneh. Lha iki lho gurung 8 menit. Iku mlebu konten iki 8 menit, Mbak. Iki jam, Mbok. Ah, wis Ya gak wes, usah. Assalamualaikum. Lho, gak usah ngel-angel. Pokoke engko tak cepakno surate kabeh, tak telepon sampean. Mbak, iki ready, kapan ayo ketemu apa tak parani ngisor omah, tapi aku wae ono patadong. Ngono kan. Masuk ah. Iya beres, beres. Iya, enak ngono ae lah. Sekalian. Ya wes. Arep tak kuwonteni Ya wes. pisan. Ini mbaknya males jutking. Ah, sama saya cuman bayar $50 golek nelpon aku kabeh. Lho jarene nang konten $50 yo bangkrut suwe-suwe 50, Mbak, iku kan gawe promo. Asline kan njaluk akeh aku. Ngono kan? Masuk ah? Iya iya. Ya wes, makasih ya infonya ya. Oke, Oh, engko kirim tak kabari videonya. ya. Heeh. Ya oke, Tak cepakno bye-bye. kabeh. Yoi, Mbak. Yo, bye-bye. Oke, teman-teman semuanya ya, ngajak bercanda tapi kalau diseriusin ya it's okay. Jadi extend visa kan ya namanya juga teman-teman kan kadang ada yang sibuk, ada yang mumet, ada yang males, namanya dingin-dingin dan segala sesuatu. Dan sekali lagi buat saya tidak ada masalah ya. Orang mau males, orang-orang mau mules, orang-orang nggak mau ribet, itu hal yang wajar di setiap kehidupan manusia. Nah, kalau pakai jasa saya ya sudah, nggak ada masalah, minta tolong. Yang penting kan sama-sama ngerti kan, kayak gitu sih ceritanya. Jadi di konten ini ya sekali lagi saya cuman ingin menyampaikan ke teman-teman, kehidupan nggak perlu terlalu serius-serius amat. Dan saya juga bukan orang yang baik ya, tapi saya ingin belajar menjadi orang baik. Saya bukanlah orang yang pinter, tapi saya berusaha menyampaikan sesuatu yang saya tahu. Jadi seperti itu ceritanya. Oke, semoga bermanfaat. See you the next video. Bye-bye.